Lửa sao bán đấy cả Muni? Nam flat. Oke. Mantap sawangan nih. Lanjut lagi. Iya tadi kan. Gagal deh piye iki rene angin loh. Lah ramune nah sawangane. Sawange ramune iki piye? Oh, kae sekar pembana sitoke. Usahane umbul ramune. Ramune sawangane. Dundulan jal. Oyeng. Wes. Lho. Wes oyeng sih tok. Lah, maaf. Catat. Kong. Ikan sanu, Kong. Usah aku loh.